kebo marjuwet suwan. Kuwi apa kuwi kembang melati sing tak puja-puji aja doh korupsi mergo yen korupsi negarane rugi piye to kang kuwi iya ngono. Manik raja dewaku mas kala enten ku ya bandaku ya donyaku ya amalku dhewe. Ana menungsa ora pokor lumaku. Waduh ana marga gelilang-gleleng he Gus. Mandi sih Gus. Moro kage ngaku sapa sing mung endi pinang kamu Weh, Petruk ngejak pramen. Ngejak ora kencang. Menawa sira tambuh marang aku balik takon sapa senimu ngendi omahmu. Narendra saka ing kraton Ngalengka diraja. Prabu Rahwana ya Prabu Dasamuka balik sapa kowe? Iki mburi saka ing Pancawati Prabu Rama Wijaya aku. Ora mok tangane tekle. Bar kowe nyampluk raimu kuwi. Rahwana ki nek karo Rama menang ndi, Deng? Lah ya menang Prabu Rama to, Gong. Wong Dasamuka ki mati nek dijempari nganggo panah Kyai Gowijaya dening Prabu Rama ngono kok. Tumekaning pati. Menang Prabu Rama. Iya, ganti dapukan aku. Ya, tak uja sakarepmu. Iki Nalendra saka ing Dwaraka Kawestri. Jujulku Prabu Yudha Kalakresna. Balik sapa kowe? Iki mburi saka mandur kekasihku Raden Narayana. Menang endi, Deng? Menang Raden Narayana no. Jaman disraya karo dewa kon maten Ratu Buta jenenge Prabu Yudha Kalakresna. Sing arep ngrebut panguwasa Kayuwangan Junggring Salaka. Ketiban Cakra Baswara Ratu Buta mau mati. Njur Praja Ndwaraka dadi panguwasane Raden Narayana terus dadi ratu ana kono dijuluk Prabu Bathara Kresna. Dene Ndwaraka diganti jeneng Ndwarawati. Menang Raden Narayana. Ngati-ati lho reng aja nganti dikalahke lho. Ganti dapan meneh aku. Ya sangarepmu. Isin nganti aku wasor. Nalendra saka ing Tawang. Jejulukku Prabu Saraya rumangsang. Kowe mlaku wanciawan kena sarating srengenge sing lagi manjer tengange. Gek mongko ora ana wit-witan sing dienggo ngeyup kelakon mlethek gundulmu. Dadang patimu kowe, he? Iki Satria Mijil saka ing Gegana kekasihku Raden Himanda Kresna. Himanda Kresna ki apa, Deng? Himanda Kresna kuwi mendung sing gemuleng ireng kae, Gong. Mendung ngendanu kang lumaku temah nutupi marang sarating srengenge. Dablane yubing swasana awit sunane ora bisa teka ing bumi. Berarti ora sida mlethek gundulmu ya. Jemlethek piye wong tutupan mendung ngono kok. Menang lagi. Wase usaha reng aja nganti kalah lho, Reng. Semoga Tuhan melindungi kita. Amin. Duh kalah terus aku. Duh. Biasane aku ki ora tau kalah kok saiki kok arep dikalahke karo menungsa sing ora pokro. Iki Nalendra saka ing Wanagong Randu Blatung Jawa Tengah. Aku Prabu Jati Birawa iku Kowe pas mlebu ngalas arep nyolong kayu.
Dilalah ana angin gedhe nempuh kayu jati gedhe sing umure wis taunan. Kayune rungkat ngeburi cengelmu kuwi dadilan patimu kuwi. Ayo. Piye, Reng? Tenang saja, Gong, tenang. Tanding karo wong emosi iki malah gampang ladenane kok, Le. Iki mburi saka Jepara, Jawa Tengah. Kekasihku Raden Pangukir. Menang endi, Reng? Ya menang karo tukang ngukir kayu no, Gong. Kok iso? Ha iya no. Kayu jati tuwa dasar wis dipilih tanpa ana socane. Dening sang tukang ngukir kayu jati tuwa mau dipecah njur digawe rancakan gamelan apa gawangan kelir. Rampung pangukiring punang kayu terus diplitur. Wis rampung pamlituring kang rancakan lan gawangan terus nggo nyambut gawe ora. Lah njero piye kuwi? Nalika semono wancine Krismon. Arang-arang wong wayangan. Mula wayang sak gamelane diesis dipajangan ning mendapa. Delalah ana sawijining dina ana wong sugih pinuji mlaku-mlaku yaiku Pak Solikin. Pirsa ana gemlaring wayang pinasang ing gawangan lan gamelan tumpang ning nggon rancak ukir. Mergo Pak Likin mau seneng nyang kesenian wayang njur gamelan sak wayange mau dipundhut. Dene sing duwe gandeng regane cocok mula terus dicaoske. Mbok dijol ngene rek mulek kaya entut. Didal ha iya nek awitna wong Krismon arep mangan apa ora mangan kethuk. Dadi ra kebrukan kayu ya reng ya ora. Wong tukang ngukir iki ora nyolongi kayu ngalas kae kok. Sing kebrukan ki ra sing do nyolongi kayu kuwi kebrukan ya ben wong senengane nyolong kayu negara. Nek menang kuwi reng ha iya no menang Gareng lagi hidup Gareng. Gareng jaya berusaha terus aja nganti kalah reng. Ben kapok ngarep kuwi. Mropo iku kalahke terus. Iki Nalindra saka telenging kotak. Jejulku Prabu Wayang sing menangan dhewe. Wis mudhar ayo. Metu dalan ndi kowe? Wah, lah kok terus ngawur Petruk kuwi. Segala cara dihalalkan iki terus piye kuwi? Wah. Dabuan kok wayang sing menangan dhewe piye kuwi? Tenang saja, Gong, tenang. Tanding karo wong emosional iki yo penak kari ngetutke ae le. Iki mburi saka kasatriyan Climen. Kekasihku Raden Pengirit dan alias Raden Urawayangan. Menang endi, Reng? Menang karo sapa? Ora nang wayangan arep menang. Sing digawe iki Urawayangan mung trima nanggap tip. Mergo Climen. Nang karo sapa? Urawayangan. Wis Tru, wis ngakonono kemenangane Gareng secara jantan kowe, Tru. Aja ndatak kokan bicara, alah Tru mung sak gurem kok rumangis aku. Wah, iya ya, aduh. Pancen Gareng wektu iki bisa ngetok prigelane oleh ngalahke aku. Tru, apa? Lahir batin aku ki ora rumangsa ngalahke sapa-sapa kok, Le. Tenan. Sumpahan aku ora ngalahke sapa-sapa. Nek menang ya menang karo sapa, nek kalah ya sing dikalahke ya sapa. Wong kabeh iki sing kulit daging dhewe kok, Le. Tenan elinga kuwi, kulit daging dhewe. Tumaraping si Gareng kalah menang kuwi ora ana sing ana ki mung kejaba wektu iki aku lagi dipercaya dening Gusti Kang Murbeng Gesang lumantar sak pirang gedhe kalau sak Nuswantara iki kon melu ngetokke tanggung jawabku tumrap marang bangsaku kabeh iki, Tru. Mula saka kuwi ayo kabeh para kawula sak Nuswantara iki padha nyawijekake tekad kanthi gegaman jemparing Kiai Persatuan lan Kesatuan sing wis dipasang kendhenge langkap Kiai Kemanunggalan kuwi mau. Dan dilepasake kanggo srana nyirnakake mungsuh memalaning negara kang wujude yaiku ratu saka ing negara kasangsaran dijuluk Prabu Krismon.
sing dibiyantu dening pujanggane para begawan krisis mental lan disengkuyung dening patih krisis kepercayaan apa maneh dipandhigani dening panglimaning perang yaiku sang adipati provokator. Nek kabeh mau ora enggal sirna wah kesuwen le penandang sing sumandang marang kawula sak Nuswantara iki, Truk. Wah, iya, Reng. Ya cara wong mangane ya ganti menu ngono kae ya, Reng. Ha iya. Mula ayo padha eling nyang kewajibane dhewe-dhewe manggon nggone dhewe-dhewe. Kowe metruka sing apik, Kang Garing ya garing sing becik, aku tak berusaha mbagong sing apik. Ngono ya, Kang. Iya. Kecuali itu para kawula ya semono uga percaya yen negara iki isih ana hukum. Hukum kudu jejeg. Hukum tidak boleh dilecehkan dengan uang dan apapun. Oh iya. Gitu harus Dek. Ah iya. Lan hukum kudu dadi pepayung adil lan bener tumrap kabeh warga sak Nuswantara iki. Sapa sing wani ngidak-idak hukum mesti bakal ndekem selawase kok, Truk. Percaya marang falsafah para simbah-simbah biyen, ya iki sapa salah bakal saleh. Temen ditemu. Iya ngono kae. Wah, iya Reng, iya. Iki mung dinggo selingan wae mung beteke awake dhewe iki rak nderek Ndara Abimanyu karo Ndara Pringgondani oleh padha gayuh wahyu kaprawiran. Wah, pancen hebat tenan.